lon-lonan dene ra lumaksana temanten pripun Mas sae nggih sarimbit arsana tepi upacara daud tempuk ing catur nitra handayana daya pangaribawa sakala kumplawe astane hambalang gantal kabal katendang manten kakung sumungkem wonten ngersanipun temanten putri sanalika temanten putri hangidak punang antiga ngideki ndokipun temanten kakung kapitan sanalika Si, aku lagi pertama kepetuk ini loh, yang dari Ponorogo ini loh. Dari Ponorogo? Ini loh. Yang mana? Ini. Wah, putra daerah. Neng ngono ya rada beda. Wis saka kono. Heeh. Mangke katuran jumeneng nggih, Mbak nggih. Jumeneng saged ta? Oh iki. Iki piye? Ya, kecewa. Iki kok iso. Saking Ponorogo nggih? Iya. Diaturi jumeneng lagi pisan iki petuk mula disikne. Sepote beda. Napa niku? Sagung para tamu kakung Sumawana Putri ing kelenggan dalu punika kepareng nderek hanggergengaken swasana lumantar asta brata. Jengkaripun risangat mojo temanten kekalih yen Cinandra Panyayah Cantaka ingkang munya jroning balumbang kodhok ngorek. Ya. Dung. Masa enek manten lek diurbung kirik. Wong kudune cukuru kok jago. Sampean saking kono. Aku dari sini. Manten putri, sampean manten putri. Oh, nggih. Kowe manten kakus. Kakung. manten jumbleng. Manten kakung. Kula MC mboten. MC harus. Kula tang MC nggih Mas Mandal. Iya. Tang MC ya nduk ya. Nggih. Mas Akbar. Ya, MC monggo. Wah, yane mangsa kala dumawaing kodrat. Pripun Mas Akbar sae nggih? Sae Mbak nggih. Sae. Piye Mas Mandal sae? Ya. Nalika semana ana sifat jalutan api wanita ingkang gebyur alaming madya ngancik alaming dewasa mestuti ilo jaring para kina. Pripun Mas Akbar? Apik. Mbak pripun? Sae. Piye Mas Mandal? Ya. Nesu to cah iki Ora balik takon. lumaksana lon-lonan temanten sarimbit arsana tepi tata upacara daud. Mangga kepareng lon-lonan tumuju wonten ing sasana temanten putri ingkang ayu kados widodari temanten kakung kenging kencing manis Wis mari, Mas. sing gagah ngene lho kok Sing gagah. kok ngene iki lho Oh, mantene wedok mantene wedok kinyis ngene kok jarene Sampeyan sing bagus ngono lho Mas, sing gagah. Sing gagah. Gagah. bengi iki kowe iki saingan karo Lin Mas Gianto ngono lho. Mesem sithik. Mesem. Nah, Mesemnya mah keberadaan karo mesem. Lah, untune tadi kene. Lah. Mesem. Yo, bojoku koyo ngene iki piye? Lon-lonan denira lumaksana temanten sarimbit arsana tepi tata. Pripun Mas, pripun sae nggih? Sae. Ya. Tata upacara daud. Netepi adat widhi-widane ingkang sampun kepareng temanten kekalih ingkang sami picekipun. Aduh. Temu kok bablas iki lho. Wong temu kok salipan simpangan iki lho. Piye? Ayo gapyuk rinangkul ki lempit-kempit to, ya to Mas. Leres. Mana lho saka kono. Wah, goblok ora umum. Nuwun sewu. Damel sawatan nggih. Sawatan. Mengke Tradisi komplit dijangkepi. tradisi sawatan. Tradisi. Mengke nek saged pasne matane nggih. Matane. Lah niku mboten beto? Ora sah. Pasne matane ya Nduk ya. Nggih. Para banter ae Nduk ora apa-apa. Banter. Nggih. Lon-lonan denira lumaksana temanten. Pripun Mas sae nggih? Sae. Sarimbit arsana tepi upacara daud tempuk ing catur nitra handayana daya pangaribawa sakala kumplawe astane hambalang gantal kabal katendang. Sabar. Kok iso mantene tamur lho. Lah jare mripate wau. Manten wedok mata nih. Lah, Ngambekmu ki lho. Kowe ki tak swampuk basa kowe kok iso. Lah wong mata iki balang kena mataku.
Iki balangan gantal Mas. Bandem nganggo suruh. Nah, sesuai aba-aba MC. Ora nganggo suruh. Suruh gak enek. Gak enak. Ganti gedang. Gedang. Mbok diganti boto. Oh, jaluk boto, jaluk boto. Aja. Wong dilulu kok. Lon-lonan pripun Mas sae nggih? Apik gegele apik. Mbok. Ya. Oh. Temune kapan iki? Kok ra temu-temu. Temanten kawis singal repepeh, repepeh. Nek aku deh. Sae nggih. Saya kayak dalang gini. Lon-lonan Denira Lumaksana sang pujangganing dhaup Iya. kepareng hangucap mantram sakti kidung rahayu. Wah iki. Gonggo trigonggo durga mendak kala sirna. Heeh. Assalamualaikum salam tebok bosok liak-liok kali asem. Ilang sake Sukerto, ilang sake Bilai salam. Tolak balak iki, tolak balak. Tolak balak. Tolak. Wes ilang balake. Wes tolak balak. Ora balak Mas. Tolak balak. Betul. Mantene adus. Lon-lonan Denira Lumaksana sak ngandhap pripun Mas? Sae. Tarup agung temanten yuni diberkah pangestu sumungkem wonten wale tak glito ndasmu kowe engko wale berkah pangestu sumungkem temanten Sing kuwale iki sungkeme iki lho. sing sungkem ki manten wedok Aku ya wedi kualat. lah kok iso Wong biyen sing nyunatno kene kok. oh Bekti aku. ya ora apa-apa manten kakung sumungkem wonten ngersanipun temanten putri sanalika temanten putri hangidak punang antiga ngideki ndokipun temanten kakung kapitan sanalika Aduh cuk. alah lah kok terus deteng Lah iya. piye Nyapa rasane piye? kon delokne lho sinden Sik ora iki. piye teko Pak Lurah kan lho pripun Pak Lurah. Tulung sampe delone Pak Lurah. ngapa to Dol Tak kon delok Pak Lurah iki. Heeh. Cek apa ora? lah suarane piye to muni mak tus ngono. coba jajal Pak Lurah sing ndi kok iso kan sing durang kalau Pak Lurah Pak Lurah. Ah, karo siji. kare siji Iya. yo kon ngideki Pak Lurah pisan to ben Lho. Ya ora kena dienggo iki kok. kene Balik. minggah madyaning sitinggil binaturata Ah. sang Narendra Muda Arisa juga Nah. kawis tinggal gandul Nah iya. Metamit jabang bayi. Ngempet loro iki lho. lumaksana gegandengan asta datan ginggang sarikma pinara sastra Katakan minggah madyaning sitinggil binaturata temanten Sik putri wale, aku sing gandeng. lah kurana laku manten putri badhe ngeteraken manten kakung wonten ing UGD Manten anyar kowe. lah manten anyar penyakitan ngono kok iso Pak Lurah, nyapa enten kamar kosong. arep apa Lho wong bar manten anyar ya langsung iya. gegandengan asta temanten sarimbit pinunggel gamelan Lokananta hop sah dadi manten sah dadi manten. Mosok gak Mah aku. Mah, masa bojoku kaya ngono. wis di karo apane Anu iki nih, sirahe. lho ora ngerti Ro ngerti khasiate. Napa? kowe ora ngerti khasiate ndas gundul to? Apa? Tak dudoe bengi iki. Apa? Khasiate ndas gundul kuwi nek ngisor ora ngatasi, nganggo sing dhuwur. mbok kapane Dol Ya diusep-usepne. sampluk basak kowe kok iso tetembangan ayo nembang Nembang. penjenengan apa Mas Mondol sing gandrung Ayo. Mas Manda. oke Gandrung. Iya. Bojo. Arase apa slendro pelak. Apa Mas? Mumpung pelok. Wedeh ngomong pelak iya. ora slendro ae to apik slendro kok slendro ae lho Lindro. slendro lho duwe campur sari debagong apik slendro Tinggal Lindro, Mas.
Hebat tenan. Diagem to blangkone iki. Blangkone dicupane larang-larange digo. Sing besis ora. Engko rasane piye omong aku ya, Mas? Manten anyar mesti rasane mau wae. Blangkone kuwi lho. Nah, ngono. Apik kuwi. Sane mboten klodo, ngeten lak kaya Buntadewa. Kyai Werkudara. Nah, Dan. Iya. Sinebut ngono kae ya kena. Sembarang wis ayo. Sembarang. Sinebut pahlawan putri. Edan tenan. Suarane apik, Mas. Apik. Raine sing eleki. Nek pengen apa ya dicet kono. Lem apalan pirang dina, Mas? Hah? Lem apalan pirang dina? Ya wis enek 3 tahun. Yo. Tak kira 2 dina, bae malah 3 3 tahun. tahun ra apal-apal aku. Ya. Ayo. Sriuning mustika tuban. Semangat tekan loja-loji iki lho. Dulajoli. Dulajoli. Sri Huning Mustika tu. Marai. Ora. Arep marai. Ora. Kaya pinter-pinter dhewe Mboten Pak, mboten. Aku wis hafal. Sriuning mustika Tuhan. Tuban. Kok Tuban kaya Tuhan iki lho. Tuban lho. Wong Tuban yo anu nyembah Tuhan. Yo. Bener iki. Jan, kok omongane kok lunyu men Ratu Tikus iki dan Bendina mangan lumut ben lunyu. ketoke blangkone kok kurang forem tengajeng. Oh iya. Ngeten sae niki. Niki nek usul mudan-mudanan aman. Kok iso? Lambe ra teles, irung ra teles, enek terase. Iya. Yo lagi roh bengi iki aku. Nyapa? Rai enek empere. Putra Kanjeng Sira lawe. Alah, bapak gantenge kaya kene. Wah, kemayune. Kemayune iki lho. Alah, rumangsaku. Alah, ora enek sing ngene. Ora dienekne. Kok ngene lho? Ora. Kok ngenekne to? Rumangsaku. Terus. Duk gong prang. Duk pranggung. Duk pranggung. Marai yo. Ora. Lho sing bener ngono kuwi yo. Melok marai. Ya ora. Tapuk. Lho. Tapoke ngene lho. Ngene lho tapuk. Tapoke ngene lho. Oh, ngene, Ding. Ya. Duk pranggung bojone gara. Ngebela. Bebelo. Maraine sing gandrung piye? Enggak wis ya. Gandrungo nek pengen Ora. mau disilah ngono. Ganteng ra ndek pacar ngono. Awakmu iki. Aku. Kae lho rupane ganteng randang payu-payu. Nek karo kowe wajahe piye to, Dal? Yo mirip to jane. Kowe karo Akbar? Mas Akbar? Mirip. Jajal jejer. Tekok karo penonton ya. Iya, ya tekokne penonton jajal. Ngono masa jare biyen laire kembar. Ah. Pripun? Jajal. Tekone. Wani buktine nek ganteng kowe. Wani no. Jajal tekokne masyarakat suara rakyat suara Tuhan. Pripun bapak-bapak? Pripun bapak-bapak, ibu-ibu? Urung takon kok disauri. Kacang urung takon kok disauri. Ayo. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula karo Mas Akbar ganteng ndi? Mondol karo Akbar ganteng pundi? Mosok ganteng Akbar. Penonton kono Iya lho, suarane bali Akbar. nang sebelah kono lho, jajal. Sebelah kono apa piye? Sing sebelah mriki. Kula karo Akbar ganteng ndi? Padha kaya nyauri padha. Oh sing mune elek ditok-tok. Sing elek Kono Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah. Heeh. Kula karo Mas Akbar ganteng pundi Pak Lurah?
Padha kan. Oh, padha bagus. Pak Lurah jujur. Ora perkara jujur wong sing kena dinyang mek kowe kok. Balik perkara anggarannya to iki. Perkara anggaran kok iso. Oh alah. Ngelem aku bae meng sing kena dinyang aku tok. Ah, Ayo, teruskan. teruskan. Bebelo. Piratmaya. Sik, dipasne. Bebelo. Alah. Kowe iki digenderi lho, Pasne rada cedak. Rada cedak karo gender, rada cedak. Bebelo. Piratmaya. Pinter. Ah, pinter lagi. Pamburung. Marai nek. Ora. Tan wurung sri uning gundul. Gugur terus dipotong rambutnya dadine gundul. Oh iya. Terus Dadi kusumaning bangsa. Dibacotke nggih, Mbak Lela nggih. gawane napa nderek monggo. Monggo. Langsung gawane mawon mboten napa-napa. Ya. Yuk buka celuk, monggo Mbak Lela. Oke. Sri Huning mustika tuban laku tresna yang sabaya pati marang Raden Wiratmaya kawus prasetya
Vela. Ketresan Record. luar biasa. Modele kok wis nyepak ngene lempane. Halah. Pripun Mas Akbar sampean? Astabrata menurut Mbak Vela kompak ya? Ah, kompak pol. Oh ngene kok kompak iki lho. Lah napa? Astabrata iki ketok kompak. Ki mergo kan main bareng. Nek sendiri. Jajal nek dites sitok-sitok umpama ditus, Heeh. dites. Terus mie ayam mau piye? Umpama dites sitok-sitok apa ya mungkin apik. Wani, panggah wani Astabrata. Tenane. Heeh. Kediri kutane lho Mas. Sing dadi bukti lan kenyataane. Kebo sapi sing digugu. Keluane Nek menungso entute. omongane. Omongane ding. Iso. Agak iso aku. Cak kampret iki pancen. Yo, terus. Hebat. Percaya kalau Percaya, ternyata. nggih. Wah. Astabrata memang menjadi tolok ukur. Makasih Mbak Vela. Mbak Vela, dipersilakan. kersane tak mikir rumiyin Loh, Mbak gitu, Vela. gitu. Mbak Vela tetap di sini karena beliau Bapak Kepala Desa dan juga sejaran panitia Ya. naik di atas langgung untuk menghibur para warga. Lo gitu. Pak Jalu suasananya apik. Wong nggih. Jalu Prasetyo Eskar. Weh, sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Ya udah. Ribet ya sampean. Karo Bapak Ketua Panitia suarane ya jos. Pak Ketua Panitia suaranya ya jos. Jaturi. Memang. Yap, monggo dipun pangarsani. Ayo. Awit asal berapa? Tolong ukur. Ya. Monggo